Apane sida apa ora? Ya piye janjimu mau? Apa to aku lali kok. Ya wis nek lali. Ya wis nek lali Mas, aku ora patek ngongso kok. Nangis. Nesu. Nggih. 150.000. Iki kepiye iki terusan iki? Iki ben duwite tekan kono kepiye iki nyonya iki? Ya manut piye disantingke banting kuwi. Wah ora tekan, banting ora gelem. Wah, anting kegeden gunung ya bener. Sini. Saya harus ke situ. Ke situ ya. Haruskah saya ke sana? Iya. Oke. Sini nyonya. Oke. Iyalah loro-loro tak lewangi. Mending mergodit 150. Ya ben mari. Ayo. Aku arti kowe kok, Ban. Ben ra apa-apa ngongso. Wong nibani kon bayar 50. Mau Pak nganu. Joget sik. Tenan to. Alon-alon joget sik. Sesuai ringan. Loyori aku. Aku ya iki ngloyori lah aku iki. Apa nek kowe mergane? Mergane ngopo? Aku ya mulak-mulak kayak iki. Oh ya mung padha. Ah ya ora apa-apa. Mesti sabar-sabarke. Kowe kok ora nyupet to? Gak supet. Biasane kowe kok blas ora krungu suarane. Aku ora krungu lahmu, biasane kan dolok to. Nyonya niki nyonya. Nggih, matur nuwun nggih. Kowe kok beda karo janjine. Mau jare 150 ha. Tenan Dik, aku guyu. Aja guyu kok ndak kowe tertarik karo aku. Ora. Hah? Wes? Hah? Ayo wes. Nuwun ya Mas Gading. Wis 50-e dijolke 100. Jolke sapa? Tak ijoli 100 ning joget meneh. Ya. Lah ya kene 50-e tak ijoli. Iki 50, kuwi 100. Nah wis tak ijoli 100 kuwi nang. Kowe ya dalang kancil cah cilik. Nah, wong tua nggo dolanan gong ora apa-apa seneng aku. Nek ora nggo dolanan ku nganu malahan rugi.